Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Kasugengan saha sih negrani Gusti. Mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kunjuk dumateng sakunging para pupunden, para sepuh, para pinisepuh dalah para kasepuhan ingkang anggunging amastuti ing tatamen ingkang pantes pinundi. Kunjuk dumateng para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka pandam pandeming kawula tasih ingkang pantes kinurmatan. Para rawuh, para lenggah, para tamu sinedahan ingkang winantu ing karahayon. Langkung-langkung kunjuk dumateng kadang besan Sutresno adalah sedaya pengarak penganten saking laladan Jawa Timur ingkang winantu ing suko basuki. Boten kanta lumpen dumateng para muda tumaruna ingkang bagya mulya. Nyuwun sewu-sewu agunging pangapunten paripeksa kawula gempil kamardikan panjenengan inggih. Awit kawula piniji ingkang hamengku karsa panjenenganipun Bapak Rujiman dalah Ibu Mujiatun kinen ngaturaken menggah udaring konto babaring sedya saha rasuka embahing manah bingah. Tinar bunga sumangga sareng-sareng kawula dherekaken tan kendhat anggen kita hamang suli ngunjakaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng ngerso dalem Gusti ingkang moho kawoso inggih jalaran sih wiloso berkah hidayah inayah ingkang tasih rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kulo sahingga wonten ing kalenggahan punika tasih saged kempal manunggal silaturahim anjenengi pahargian ngunduh manten wonten ing siang punika kanthi manggih rahayu wilujeng kalis ing sambi kolo. Menggah ingkang saklajengipun lumantar kawula panjenenganipun Bapak Rujiman dalah Ibu ngambali ngaturaken pambagya wilujeng rawuh dumateng panjenengan sedaya sinarengan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih jalaran kerawuhan panjenengan sedaya nedahaken tondo katresnan ingkang boten saged kinambaraken kalian punapa kemawon. Pramila kasuwun panjenengan sedaya tansah pinarak lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos pari purnaning adicara wonten ing siang punika. Menggah wigato sing gati babaring karso luhun inggih panjenenganipun Bapak Rujiman dalah Ibu Mujiatun hanetepi jejering asepuh mahargya suto awiwoho simi ngentas pitulus putra panjalunipun ingkang pun nami Bagus Riki Pamungkas ingkang sampun kalampahan anjatuh krami putra pawestri saking panjenenganipun Bapak Hartono dalah Ibu Kurmini ingkang pun cecilih Diah Ayu Roro Novi menggah kalampahanipun ijab kabul wonten ing dinten Kamis Suryo kaping 11 Mei 2023 kirang langkung tabuh 8 mapan wonten ing Palangan RT mapan wonten ing Palangan Kecamatan Kasiman Kabupaten Bojonegoro Jawa Timur. Alhamdulillahirabbil alamin pikantuk ridho saking Gusti Allah ingkang mau kawoso soh tambahing dungo pangestu pamuji panjenengan sedoyo lampahipun ijab soh kabulipun temanten kekalih saged lulus rahayu wonten-wonten alangan setunggal punapa ingkang punika panyunuan pun ingkang hamengku gati dumateng panjenengan sedoyo mugiyo tansah paring doa restu pujo astowo puji astuti dumateng panganten sarimbit
anggenya badhe lelomban wonten ing madyaning bebrayan ingkang enggal mugi tansah antut runtut dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen sembodo ingkang jinangka Basuki ingkang kaesti dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah wiwit wonten ing alam donya dumugi ing samangke wonten ing delahan lan mugi enggal pikantuk mumungan ingkang soleh lan solehah ingkang bangun miturut dateng Rama tuwin biyungipun bangun miturut dateng pangeranipun saged murakapi dumateng nungso bangsa tuwin agaminipun dumateng para rawuh para lenggah para tamu singedahan ingkang winantu ing karahayun panjenenganipun ingkang hampu karsa saestu anglenggono sagetipun kalampahan pahargian wonten ing siang punika boten sanes awit saking pambiyantunipun para sanak kadang pawong mitra tangga teparo tuwin mudha mudinipun pramila ingkang hampu gati saestu mlenggono boten saged paring piwales punapa punapa hanamung kasumanggaaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa mugi sih kadarman panjenengan ingkang awujud punapa kemawon dadosaken amal soleh ing tembe wingingipun saha dadosak pikantuk leliru ingkang langkung sak traju saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa semanten ugi pahargian menika tebi sampun winancang celak sampun winacik ewa semanten tasih kathah kekirangan-kekirangan ing samudayanipun pramila ingkang hampu karso ambuk pilih anggenipun anampi karawan panjenengan kirang tanggap tangguh mewah kubuhipun sedaya para amung rawuh lan ingkang hampu karso nyuwun agunging pangapunten semanten ugi dumateng para mudha tumaruna ingkang sampun anawung kridaning aleladi wonten ngarsa panjenengan sedaya ambuk bilih wonten kiranging subasitanipun kula nyuwun ngaken agunging pangapunten ing wasana panjenengan sedaya tasih kasuwun pinarak lelenggahan kanthi suka bingahing manah sinambi mriksani gending-gending panglipur saking campur sari saking kula minangka talanging basa ingkang hamengkuarsa anglenggono kathah cecer ceweting atur kitaling basa labet kula anglenggono kirang seserepan tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing samudra pamsama ing wasana wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun Sagung para tamu kagung Ustara Putri.